في عشاني وتغجيب عن فتي أجيرة العالم يا أهيل الجود والكرم. اللهم صل على محمد. Para ibu, para sederek sedaya ingkang kawula hormati, ing mriki kula mewakili keluarga. Nek nangge mau idho hasanah diguyu-guyu cekran ten napa tiyang sudangan niku pun pinter-pinter. Sami mawon kalih nguyahi segoro kula saking punika mboten kathah ingkang kula sampaikan keranten niki mangke wonten acara manten malih tiyang sudangan niku kemantenan dateng sido Warjo. Ingkang terpenting dan mriki kula mewakili adik kula Dr. Skainur. Ngucapaken matur sembah luwung sanget dhateng panjenengan sedaya. Dene punapa panjenengan kanthi manah ingkang ikhlas hadir wonten menika panggenan adik kula Dr. Skainur ngrasa sanget bungah boten saged balas dhateng panjenengan sedaya napa-napa namung dipun wangsulaken dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan jazakumullah wau ahsanal jaza. Mugi-mugi panjenengan sedaya ingkang sampun hadir wonten menika majelis dipun paringi kaliyan Allah kesehatan. Dipun paringi kalian Allah umur panjang ugi barokah. Amin. Ingkang kagungan putra putri ingkang tasik dereng laku nang jebet laku. Lan mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya dipun paringi kalian Allah saged nglampahi ibadah haji wonten ing tanah suci. Engkang selajengipun nyuwun abunipun pangapunten ingkang kadang mbok menawi maringi penghormatan dhateng panjenengan sedaya boten nyeceki dhateng panjenengan senoso acara ngeten niku Bu nggih pun disiapaken pinten-pinten sasi tapi kula tasih yakin kathah kekurangan kirang gangsal mulang iku lho pun di siap no carane ya apa undangan iki cegak keleleran nok gone da lampulai ngopo iki terbatas nggih dalam raya enake ya apa supaya undangan iku iso mlebu kabeh diuruk Bu kee apa cegak mendung dalan ngarepe iki diuruk supaya napa perjalanan cek saged mboten terhambat kendaraan jenengan cek saged enten parkir. Ya apa kemantene cek gak kejegur kali pengiringnya cek gak. Lah niki diparingi jerang balo kados ngoten iki pun dipun siapaken pinten-pinten sasi. Salone nggih ngoten. Pun nonton lamaran niku pun nyewa Bu. Dadosnya niki mboten kok ben salah ben abrak gedek brak nggih. Dadosnya pun disiapakan pinten-pinten sasi ngomong kula tasik yakin wonten kekirangan wonten kekhilafan terutama pasugatan nggih. Enake yo ngadan dene. Hadirin ingkang kula hormati terutama pasugatan nyuwun agungipun pangapunten. Senaoso niki pun disiapaken pinten-pinten sasi, Bu nggih. Kranten napa sarengan kali kurbanan. Ya apa tamune iki mangane iso lahap. Kuwatir engko nek dikei mangan daging dikira oleh kurbanan. Akhire wis ditukokno sing gak padha engko disangkakno oleh kurbanan digekno kirangan napa niki mau. Mula saking punika sepindah malih mewakili keluarga nyuwun agungipun pangapunten ingkang kathah. Hadirin ingkang kawula hormati, ingkang terakhir kula pengin takon kali kemanten.
Nak Febri, sampean wis seneng temenan nang Tamak? Nggih. Sing kemanten wedok wis seneng temenan ta? Sampun. Kira-kira sampean nglaksanakno pernikahan iki kepengin nikahe sakinah mawaddah warahmah apa boten? Nggih. Mula saking punika nak pesene Dewi kula niki diceluk Dewi. Nggih. Ibu ne manten iki ponakan kali kula, dadi kula pernah kali iki cucu. Pesene de namung siji, nek kepengin awakmu urip bahagia sakinah mawaddah warahmah, nandi-nandi ojo luput gawa resep STMJ. Napa Bu STMJ? Kenten sing semrat ta? Bapake yo ngerti. Sik regu napa STMJ? Oh. Ustaz Nasirin jawab, susu telur madu jasi. Tapi nek resepe kemanten mboten susu telur madu jahe, STMJ di dalam membina keluarga agar keluarga bisa hidup bahagia sakinah mawaddah warahmah. Ing menika nomor setunggal S nopo sa sabar. Nak Febri, bojo sampean niku uwong napa mboten? Oh, jalan ya, lak sampean. Nak galo, galo tanggil panggilan. Ajeng. Febri iki uwong napa mboten? Arto sengeten. Nek menungso, nggih. Nek memange uwong niku mboten luput dugi kesalahan. Nek salah terus niku setan, iblis. Nek kapan bener terus niku malah ikat pancene menungso nggih tentune wonten kekhilafan, wonten kelepatan. Artine ngene nak Febri, nek kapan urip sampeyan kepengin bahagia sakinah mawaddah warahmah, nomor 1 S kudu sabar. Ana gak enake nok rumah tangga ana boroke bojo ojo sampe nanggone to go apa mana nanggone wo tua unnani bausulakum wa antum limbausulakum. Febri sebagai bajune nak kulo kok nami ajeng ajeng nggih ngono dadi bajune nak Febri ana panase. Febri nggih diklambeni karo ajeng, ana panase ajeng nggih diklambeni karo Febri. Ana ga enake ayo dirembuk wong loro ojo sampe diumbal nang gone to nggo apa maneh nanggone wong tuwa. Nek ana gak tepake ayo dirembuk ba dadi saling memaafkan. Iso o sampean sabar nomor setunggal. Niki kula kebet kula sing sedantene bodho enten acara malih. Nomor kalih ngopo niku? S. Nomor kalih T. Taat. Nggih. Sing wedok taat nanggone sing lanang. Sing lanang nggih ngoten. Kudu nglaksakno apa sing dikehendaki sing wedok selagi mboten melenceng saking agama. Termasuk kudu takwa. Nek diae ojo lali salat 5 waktu. Nomor 3 S T. Nomor 3 napa? M. Saling menerima. Saling me napa? Saling mencintai. Saling menjaga dan seterusnya.
Febri ngekei blonjo na adem dikei satu sewu yo alhamdulillah. Satu sewu alhamdulillah. Lima ngewu alhamdulillah. Selawe ewu alhamdulillah. Tiga iro ngewu alhamdulillah. Sebalik efek rio mono kudu saling nerimo. Tiga iro ngewu itu kekuatane. Ya tiga itu apa? Mek beras tok. Tiga mangan beras tok. Iwa. Jadi harus saling menerima. Kudu isok ngukur kekuatane. Nek kapan dikei belonjo satu sewu sedino mangan soto, mangan kare, mangan rawon. Nek kapan dikei belonjo rongewu dikei tuku beras tok. Dodo ne dodo beni niku. Engkang terakhir jujur. Nah, zaman saat ini kini kudu ngapunten. Ketika ada HP, niki tonggo kula niki wonten pengalaman. Biyen pacare gara-gara ketemu nok HP, akhire yang terjadi nopo? CLBK. Nopo CLBK? Cinta lama tumbuh kembali. Nah, niki sing kata. Lah, titenane wong sing gak jujur niku biasae HP-ne di kei kode. Dadine bojone cek gak weruh nek kapan hubungan mare karo kanca lawas. Nah, jujur niku termasuk nek kapan Mas Febri oleh rezeki. Nek nyekei wong tuane niku jujur nanggone bojone. Sing terakhir iki jenengan harus lombok. Lombok niku napa? Lumana mbok kuncine nek kapan kepengin sukses dunia akhirat harus lombok. Lumana mbok artine napa? Luman nanggone bapake, luman nanggone ibuke. Nek kapan oleh bayaran Mas Febri sampean kekno ibune, aku kepengin nyekeki ibu. Terus terang mawon ditambeti karera ya ojo atir selintat selituk. Ajenge ngoten harus jujur. Nek kapan nyekeki mbokne, nyekeki bapakne terus terang. Niki kunci keberhasilan, kunci kesuksesan agar keluarga anak kula Fabri ugi anak kula Ajeng saged hidup bahagia sakinah mawaddah warahmah. Hadirin ingkang kula hormati, ingkang terakhir nyuwun barokah doa dhateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi anak kula Fabri ugi anak kula Ajeng ing dalem bina keluarga sakto bina keluarga bahagia sakinah mawaddah warahmah. Mari bersama kita turut berdoa, semoga pengantin panjang usianya, panjang jodohnya, barokah segalanya, sakinah mawaddah warahmah, sakinah mawaddah warahmah. Ingkang paling terakhir ranten kula sampun diserahkan dhateng keluarga mriki mula saking menika detik menika adik kula Ajeng kula terami ganti ucapan bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billahi aliyil azim. Mulai detik menika anak kula Ajeng kula terami dados keluarga kula sendiri nggih, boten kula anggap anak mantu, kula anggap dados logo kula ya mbak. Mugi-mugi tambahin anak kula Ajeng datang keluarga mriki
sageta mbekta keberkahan khususipun kanggo keluarga uminipun kangge masyarakat desa Sudana. Hadirin ingkang kula hormati, kangge kula mbak menawi matur dhateng panjenengan sedaya, wonten kekhilafan, wonten kekirangan, sepindah malih nyuwun agungipun pangapunten ingkang kata usana kula akhiri. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.